sing nyimpulne nduk aku wong-wong sing wong akeh ngomong. Lah kenapa nangis-nangis ya? Iya ya. Yo pancen iki wong-wong suka. Gara-gara kowe aku diujat. Kok gara-gara aku diujat ora ya pancen. Iya gara-gara gue aku diujat. Makanya tuh aja nangis-nangis sih. Gue liat berita lah bener. Gue gawe kesimpulan ben uang-uang di simpati. Oh. Terus besok faktanya pada metu. Isin dewe. Aku menang. Aku tuh tahu tapi aku menang. Tapi kowe iki lho gak ngerti. Padahal iki aku ki ngerti tapi aku menang. Kowe iki gak ngerti tapi kowe ngomong. Ngerti sikno lho, aku kan bingung kan kowe ngerti. Iya. Nyapo nek aku koyo ngono? Eh? Umme urusan lho. Iya gak sih. Kan aku gak kenal karo kowe. Semua kan urung. Gak usah sindir-sindiran. Piye to wong aku ki padu karo Mas Roy lho. Kok sindir-sindiran? Aku yo. Wong sing ora ngerti ngono ku yo.